Wah, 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 gelo Mas. Walalala, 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 walah. Ketemu lagi Mas ya hari ini pagi ini. Meruput, oh ya ora meruput ya Gus ya. Lah jam setengah 10 loh ini. Oh ya kasih. Hari ini kita di Lor Walet Mas, di kali kecil. Masih bersama Mas Palas Seneng Mancing sama Mas Sumowono sinten Mas? Mas Iwan, Master Iwan Fales nggih. Ayo entuk palese lele. Oke, ini kita baru datang, baru nyeblak prepare. Etok-etok kayak kancaku kayak nyeblak Mas. Wadah lapus-lapusan gobal gabul. Oke, kita adu dulu Mas. Konsen dulu. Lho, kira tak kayak umpan lho Mas, wis entek iki HP-ne gek tak cekeli. Wah ya undul-undul to Mas, lajos saking jose wae to. Lah lu ora ono umpane Mas. Oke, yang baru menemukan channel ini silakan bisa like ataupun subscribe untuk mensupport. Selain itu biar ndak ketinggalan info update seputar pinggiran rawa pening. Wah gelu Mas kayak. Oke. Lu gelu Mas. Wis nyeblak doan. Tapi aja nyeblak koncone Mas. Saru. Lanjut. Wah, gelo Mas. Walalala, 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 wah. Ke video ra Gus iki. Gelo. Lah. Wah, gelo Mas. Iwake sak mene iki Mas. Wah, jos ra Mas. Mesti wah, wis lanjut Mas, koncoku ngowoh ben ya. Lanjut. Sip. Wah. Ulah, gelo Mas. Ambles jeru ra kena Mas. Wah. Hapus. Sampai Gus. Ra kena ngonoan. Wah. Gus. Ada. Ulalala. Ngosek. Kesoteng ra Mas. Kesoteng tak glu wae kesoteng jebule Mas. Lah ya ta. Wah, jan. Malah nyantol. Ora ding, bener ding nyantol. Nek ra nyantol ya ucul ya Mas ya dedeng lho Mas. Wah, wis. Sip. Lanjut. Lotnya ngeri Pak Bojowo. Wah, gas sih. Gini. Gelo Pak. Kene rene Pak Peng. Iki ke video ra Mas? Ke video ra? Wah, ke video. Wah, leberote Mas. Oh my god, jeng. Jan jos.
Ora kena. Woi, glu Mas. Glu Mas. Sepiro? Glu iki mastere wader Mas. Pak Iwan Jos mantul rene Mas, wader oke, betik oke, nila oke. Gelo. Wah, iki mastere gelo Mas. Wah my god, Jos. Mantul. Ana sing mimpi-mimpi. Ana sing mimpi-mimpi Pak Peng. Ya ben mimpi-mimpi merebes mili. Wah, Jos Mas. Iki sekali lagi keadaan di sini ya Mas ya, di Lor Walet. Wah, cerah. Cuaca cerah. Pokoknya mantul Mas. Oh, jebule ana sing neng lor. Lho. Oh, saka Galeh kae ya. Oh, iki pokoknya mantep Mas Reneo. Nak ra rene tak entekke lho iki. Karo Pak Peng karo Pak Iwan iki. Wah, entek-entekke iki. Lanjut dulu. Aku takoni sik ra, nek ora ya meneng aku. Takon kowe menyesatkan kuwi. Gelo iwake gelo Mas. Wah gelo. Wah, jian jos ra Mas. Iwake atraksi ketok ra Mas. Lanjut. Mas, berat Mas. Glu. Wah, master tenan iki glu Mas. Iki lho Mas. Padahal tembakan ning kene lho Mas. Iki jan glu. Mau mesake sebelah kidul kae to, Pak. Wah, jenengan iki terus ngono kuwi glu. Entek guyune niku Pak wisan gelu. Kene lho Mas. Iki to Mas tembakan nang kene iki cedhak pondasi jos ra Mas. Rene pengen ra nak ra pengen ya aja rene. Oke lanjut. Donga Mas lho. Iki do donga iki kecuali sing kaos abang kae ra ndonga ra entuk Mas. Biyen kapok. Wis meriah Mas Gru wis. Tak takoni dongane lho Pak sida lho iki Pak. Lah wong cedhik kene lho Mas. Malah iwak semono-mono. Dongane napa Pak? Wah, jan rene ya Mas. Wis ngopi tambah penter iwake semono-mono. Walah wis jan. Gone penak sih ta. Gone pinuk Mas. Dadi ora nyeblok-nyeblok lho Mas. Iya. Nggih. Oh, gonku hau Mas. Malah ora kena. Wah, rene Gus namatke kambanganku. Gus kowe Gus. Untuk hari ini sesi di jembatan ini habis dulu Mas. Kita sambung besok lagi. Untuk yang baru menemukan channel ini bisa support langsung dengan cara like ataupun subscribe biar tidak ketinggalan update info nggih Pak Peng nggih. Tanya benda rumput yang seputar pinggir rawa pening. Wis matu Mas. Terima kasih untuk yang selalu support. Mudah-mudahan Tuhan membalas kebaikan Anda dengan sebaik-baik balasan. Ini hanya hiburan, kurang lebihnya mohon maaf. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you again, see you next time. Terima kasih. Terima kasih. Gelo Mas. Kok ora gelem montek sebule. Wah, sip.